Bismillahirrahmanirrahim wa fi Musa id arsalnahu ila fir'auna bisultanin wa fi Musa lan yono ayat ing dalem kautusan Nabi Musa wa fi Musa wa tarokna fi Musa ayat wa tarokna fiha ayatan wa tarokna fi Musa ayatan utai fi Musa wa atufun den atofno ala fiha ing atase lafaz fiha al makna uti maknane wa ja'alna fi qissati Musa ayat. Wa ja'alna tise gawe ingsun fi qissati Musa ing dalem Musa tak gawe ayat ini. It arsalna likane ngutus ingsun ing Musa ila Fir'auna maring Fir'aun. Tak utus multabisan ingkang wong sing nggoni sangu utawa berbekal bisultanin kelawan hujjah, kelawan logika atau argumentasi mungkinin kan jelas. Aibu hujjatin negesi kelan hujjah wa dihatin kang berdel. Fatawalla mongko minggu sapa Fir'aun arado tegese minggu sapa Fir'aun anil imani sami. Oleh minggu birukni kelawan bala-balane Fir'aun. Manane rukun niku imadus syek napa? Imadus syek. Ane darane arkanus salat berarti pokok-pokoke salat. Biruknihi kelawan pasukane Fir'aun. Ma'ajunudihi tegese sertane pira-pira balane Fir'aun. Li anal junud lahum maring Fir'aun karukni kodene rukun. Terus napa sapa utawi tiyang pokoke raja iku ya ning pasukan. Wa qala lan ngucap sapa Fir'aun di Musa maring Musa oleh komentar sahirun huwa sahir. Tegese te Musa sahirun tukang sihir o majnun utawa edan. Wa akhadna moko ngalap ingsun ing Fir'aun wa junuda ulan pasukan-pasukane Fir'aun. Panabas namung kombuak ingsun ing Fir'aun wa junuda. Tarahna tegese mbuang ingsun. Manane tarahus sya'in buang, tarahus sya'in. Tarahna tegese mbuang ingsun ing Fir'aun wa junudahu tak buang fil yammi ing dalam sepur. Il bahri tegese ing dalam sepur. Bareng tak buang fahuriku mongko tenggelam atau ditenggelamno sapa Fir'aun wa junudahu. Nah, kalau kowe mongko dadi tenggelam saka Fir'aun ya man fahuriku atau fahuriku sami. Nah, kalau kowe mongko tenggelam saka Fir'aun wajib. Wa te Fir'aun iku mulimun iku wong sing layak dihina, layak disalah. Ai aten tegese te Fir'aun wong sing nekani. Ai aten tegese te Fir'aun wong sing nekani bima kelan perkara yulamu kang den wada apa alaihi ing atase. Rupane minta dikir rasuli yaiku gorono pira-pira rasul wa dakwah rububiyate lan ngaku-ngaku sebagai pengiran. Terus mulimun niku boten mutaaddi sing maknane sing nyinakno boten, tapi aten bima yulamu aneh. Mestine kan mulimun sing nyinakno ning wong liya itu mriki boten lho. Mestine kan mulimun sing nyinakno ning wong liya. Karena mutaaddi ana bahasa napa ala mayulimu ila matan atas apa mayulimu iqamat. Jadi mriki mulimun aten bima yulamu alaihi. Aten wong sing nekani bima lan perkara yulamu kang den waca paling atas min kadhi rasul rupane gorono rasul wa dakwah rububiyati lan ngaku-ngaku sebagai pengiran. Pun titik. Wa fi atim wa ja'alna fi atim. Terus wau atafe wa fi Musa ja'alna fi Musa saniki wa fi atin wa ja'alna fi atin. Wa fi atin nan ingsun gawe ing dalam kaum Ad. Ihlaki atin tegese ngrusak kaum Ad. Tak gawe ayatan ing Ad. It arsalna nalikane utus ingsun alih ing atase kaum Ad. Ingsun utus arih ya ing angin al-aqimah sing menghancurkan. Kemanane akim itu asli maknane akim akmun itu wong sing mandul, wong sing rande anak itu akim. Jadi tidak menyisakan apapun, tidak menyisakan apapun. Maknane akim. Terus hiya utai al-akim, hiya utai arih al-akim, iku allati kurih. Hiya utai arih al-akim, allati rih la khaira kang ora ana kabehane wujud hiya ing dalem rih. Ya anaha koron saat temen rih ula tahmilu ora iso gawa rih al-matara ing hujan wala talqihu lan ora iso ngawekno apa rih as-sajara ing hujan. Waya terih ada guru iku angin jabut. Iki angin jabut. Jadi intine iku umume angin iku iso
mindah misalnya kurma lanang dipindah kurma wedok atau salak lanang dipindah salak wedok itu berarti dia fungsi talqifus sajar napa talqifus sajar sing iso ngawekno wit. Tapi kalau reh hakim itu tidak bisa. Walhasil reh yang tidak punya fungsi kebaikan, reh yang tidak punya fungsi kebaikan disebut adab. Mata daru min syai'in, mana dapur kisah sesuatu yang penghancur. Mata daru min syai'in atas alaihi illa ja'alat buka. Mata daru orang ninggal apa deh. Kata wadaro ya daru nama wadaro ya daru karena wakilnya mu'annas tadar terus ada ya itu ini melok misal wawi nanti wadaro ya daru karena wakilnya mu'annas tadar. Mata daru orang ninggal apa rih min syai'in sangking apa wae nafsin tegesi jiwa au malin kodu baik manusia maupun harta atas kang nekani apa rih alaihi ing atase syai' illa ja'alat kecuali gawe apa rih hu ing syai' sing tadaru digawe karomi mi kaya dene awu iku namane awu utawa barang sing hancur karomi mi kaya dene barang sing angin itu saking dahsyatnya melewati manusia atau melewati apapun pasti dibikin apa hancur. Bahasa Arab apa atas alaihi illa ja'alat napa karomi. Ayya kalbali tegese kaya dene barang sing rusak. Ayil kalbali tegese kaya dene barang sing rusak al mutafattiti kang hancur. Al mutafattiti kang hancur. Panu titik iki ganti cerita malih wa fi samud. Wa ja'alna fi samud ayat. Wa fi samuda wa fi ahli ihlaki samuda lan iku tetep ing dalam wa fi ihlaki samuda lan gawe ingsun ing dalam rusak kaum samud tak gawe ayatan ing iskilan alikane dindawono lagu maring kaum samud apa tamat tau hatta iskilan alikane dindawono lagu maring kaum samud apa tamat tau hatta oleh didawono badha akrina koti sause mereka nyembelih unta sing dadi mukjizate Nabi sinten Saleh. Unta sing dadi mukjizate Nabi Saleh disembelih mbek kaum napa? Samud. Mereka diucapi dikai tamat ta'u hatta khin. Seneng-senengo sira kabeh hatta khinen nganti mati. Ilang kidoi ajalikum tegese tumuka maring tae ajal-ajal sira kabeh. Kama fi ayati tamat ta'u fi darikum salah sataya. Tamat tahu seneng-seneng sira kabeh fi dari gundal umat sira kabeh ke seneng salah satu ayamin ing dalem dina. Fa atau mongko sombong sapa kaum Samud. Takabbaru dikse sombong sapa kaum Samud. Sombong an amir rabbim saking pangeran perintahe pangerane kaum Samud. Anim disali dikse saking nuruti amir rabbi. Fa akhadat musai. Mongko ngalap kaum Samud apa asai kota apa bledek. Oleh ngalap badha mudi salah satu ayamin sause liwate telung dina. Manane soiko ai sayhatu tegese bengokan al-muhlikatu kang rusak. Wa hum halaute kaum Samud yang gurune iso ningali sapa kaum Samud. Terus kena adab dan mereka bisa melihat. Menyakitkan sekali kena adab dan mereka bisa napa melihat. Ai binahari tegese terjadine soiko ing dalem kurima. Sause kena bledek di siang bolong dan mereka menyaksikan famas tato uming kiamat. Pamas tato mongkora kuasa sapa kaum Samud mingkiamen sange ngadeg. Mako daru tegese ora kuasa sapa kaum Samud alan nuhudi ing atase bangkit. Hina nuzulil adzabi nalikane turune siksa. Wa makanulan ora ana sapa kaum Samud iku muntasirina iku iso nulungi sapa kaum Samud alaman ing atase wong ahla kang rusak sapa Allahu iman. Saling hancur dan tidak bisa saling menolong. Wa qaumi nuhin bil jarri atfun ala samud bil jarri atfun ala samud wa fi samuda wa fi qaumi nuhin atfun diatofno ala samuda ing atas lafaz samuda wa fi ihlaki tegese ingsun gawe ing dalem ngrusak kaum Nuh bima kelan perkara bisama ikan dalem langit wal ardi tak gawe ayatan wa binasbi wa ahlakna qauman sami. Nah, kira kita nak wafi samud wa qaumanuhin mangke nasab. Dados wonten qiraah wa qaumanuhin berarti wa ahlakna qaumanuhin nak diwaca wa qauminuhin berarti atof ning samud. Mingkoblu kang saking sedurunge kabeh.
Ai qabli ihlakiha ula ilmadkurin kesis durunge ngrusak mengkono-mengkono sing kasebut. Innahum satamne kaum minuh niku kanu ana sapa kaum minuh niku kaum fasikin kang fasik. Terus memang secara urutan niku kados teng Aqidatul Awam satu-satunya nazuman sing urutane nabi daruhum Adamun Idrisun Nuhun. Jadi awalu rasulin bu'itsa fil ardi Nabi Nuh. Jadi pertama rasul itu Nabi sinten Nuh. Nabi Adam namung nabi lah diutus ning sapa namung gak ada anak-anak piyambak kan Adam ya. Idris sibuk nulis. Ane darani Idris dikasroti dersi terus karena dia sering deres sering nulis disebut Idris. Makanya diduga termasuk awaluman sing gawe pena, gawe kertas itu sinten Idris. Darani kasroti dersi di anut nawazan fi'lil jadi Idris no? Idris. Nah pertama Rasul itu Nabi sinten karena ngalami pemberontakan, ngalami perlawanan, ngalami macam-macam. Mane awal Rasulin ba'atha wa fil ardi sinten Nabi Nuh. Jadi Adam, Idris namun Nabi. Ya sajane ya Rasul tapi kan lingkupnya itu keluarga sendiri, lingkupnya itu mana nggak sampai ngaji kitab-kitab tauhid itu awalu rasulin ba'atsahu wa fil ardi Nabi sinten Nuh, Nabi sinten. Sehingga terus penanggalan setelah Adam, ya penanggalan setelah Adam itu pertama manusia ya berarti Nabi Adam, kedua pun dzurriyyataman hamalna ma. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Jadi generasi yang sekarang itu pun generasi perahu, beber Nabi Adam tak kabeh kena banjir sing selamat namung sing derek praune Nabi Nuh. Jadi orang sekarang kabeh turunane wong sing slamet ning Safinatin Nuh napa? Sing slamet ning Safinah. Mane generasi sekarang sebutane dzurriyyataman amalna. Dan karena Nuh itu pertama iki ketok bener Quran. Karena Nuh itu pertama, Nuh sebelum Ad, sebelum Samud, sebelum Musa. Nuh kan berarti senior no? Sebelum Ad, sebelum Samud, sebelum Musa. Mulane Allah istilahno min qabl napa? Jadi wa qauma nuhim min qabl. Jadi nak cara diterjemah itu dan kaumnya Nuh karena mendustakan Nuh juga saya hancurkan. Dan itu terjadi sebelum semua itu. Jadi qabla Ad, wa qabla Samud, wa qabla Fir'aun, paham ya? Qabla Ad, wa qabla Samud, wa qabla Fir'aun. Karena Nuh awal banget. Ya Nuh itu napa? Awal banget. Manihum Adamun Idrisun Nuhun kan ketiga. Ketiga kita tahu Adam namun gadah Qabil niku. Ngurusi anak itu karan perkara wedokan ribet. Nabi Adam wis ngurusi anak iku ribet Qabil Habil tukaran. Kok sing bojone elek ra trimo. Ane kangkang bojone elek ra trimo berarti darahe Qabil to. Darahe sinten? Anak klunuk kok bojone ayu ya Habil to. Nabi tukarane kalah to. Hasil iku wis ngurusi ngono-ngono tok, napa? Ngurusi mergo riyen mboten enten orang kecuali mahram, napa? Semua orang dulu itu kan mahram, padahal harus kawin, napa? Akhirnya disilang kawin aja sing lahir kembar. Jadi Hawa itu nak dia anak selalu kembar lanang wedok, lanang wedok. Nah, karena dulu itu semuanya mahram dan harus kawin, maka kawine riyen ukuran ajnabiyah pokoknya sing gak bareng, napa? Ukuran ajnabiyah zaman itu pokoknya sing gak bareng. Nah, Qabil itu bareng Iklimah itu ayu. Jadi cerita-cerita Habil itu bareng Labuda itu elek, terus disilang kan. Jadi sing bareng Qabil untuk Habil, sing bareng Habil untuk Qabil. Ingat cerita itu Qabil itu sial untuk sing elek. Ya wong ini yang normal ya ora trimo elek. Itu didulur ayu dikene wong malah untuk padahal mancen aturane kudu ora oleh mergo Qabil itu sak kandungan bareng sinten Iklimah niki. Jadi kan dianggap mahram zaman iku lho nggih napa? Ya sing beda mahram sing ora bareng napa? Nah, zaman iku kan wong mesti dulur kan? Jadi Adam mbek Hawa kan dia anak lanang wedok kan kabeh dulur, anak nganggo mahram model takrib kan gak ono wong kawin napa? Paham ya? Zaman iku ora ono takrib berarti ora kena semprit takrib no? Syukurane wong liya piye sing ora bareng no? Berarti sing ora bareng kan Iklimah iku ora bareng Habil no? Labuda iku ora bareng Qabil rapi parah. Jadi kunane kuno ya tukaran urusan markah wis kunane kuno.
Terus perkara agama ya mari geger gunane. Terus dites. Ane saiki NU nyalano kelompok ndi nyalano NU wis gunane kuno anggere beda ormas salah. Santri kawak salafiyah nyalano modern nyalano salafiyah wis gunane. Jadi perkara agama itu ribet loh. Dia cari kafir, cari kita. Gue nuduh mereka itu apa gurun pasir apa ya raro. Tunggu jenenge wae nyanyi anormas iku sekunane dites. Qabil kon korban, Habil kokor. Enggak berarti religi kan? Sing Qabil dikongkon korban, itu seneng gura-gura, pesta makan-makanan, sing Habil ngangge wedhus. Walhasil dikacerita Allah nampa korbane sinten Habil. Yo gak trimo meneh. Ya intine ku kunane kuno yang terkait agama yang mari geger, wong wedok yang mari geger, harta yang mari. Jadi agama Islam menyempurnakan itu semua. So, ngelola fitnatul nisa, bisa ngelola fitnatul mal, bisa ngelola fitnatul jah. Lahiran mutasawuf, angkang sekolah nanti pangkat tenang, apa yurabi tenang, terus tasawuf bedur. Itu jenenge wis duwe solusi napa? Ada solusi nanti pangkat. Ya terus agama mulai dhisik iku ning bab konflik sosial ya karena memang terus ngeklaim mesti paling bener mesti terus era modern ono khawarij ono mu'tazilah macam-macam. Ya semacam. Tapi baru kayak umat Nabi itu dikelola, apa? Dikelola. Semua modern itu dikelola demokrasi hak masing-masing. Sing orang modern dikelola ikhtilaful a'imah apa rahmah. Impun terus akhirnya dikelola macam-macam lah. Bahwa bodoh si beberapa salah nawang itu tenang guys. Si bodoh kayak NU kan di kafir-kafir orang nyekel patok, tapi yang jadi rezekinya tenang. Bermimpin tahlil nyekel patok di kafir kelompok sebelah. Ya ini untuk berkat, untuk sanggup paling akeh tenang ya. Sing kangkang mulai untuk berkat tenang. Sing kafir malah semangat. Mergo di kafir kok tenang ya. Malah do lemu, malah berbuka amplop wis. Buka amplop untuk display alhamdulillah satu rokok. Kayak desa untuk di orang mulai seneng ra kan. Padahal kafir gitu. Nanti kafir tenang ya no. Mulane kula ya eno nak undang ke dhuwit jasa wis di kafir ora untuk dhuwit ora sakit. Wis di kafir ora untuk. Nah cara Said Muhammad itu masyhur. Said Muhammad nak ngamuk wong sing takbir. Sekali-sekali diinceng to dirungokno iku maca apa? Maksudnya kan kubu sebelah kan delok wong NU misal tahlilan kan nyekel patok. Deloke kok adoh dianggap njaluk patok. Deloke kok adoh dianggap. Sekali-kali rungokno iku maca apa? Sebelum malah baca Allah maghfirlahu warhamhu kan. Malah ndongakno mayit kan. Njaluk mayit piye malah nyafaati mayit. Artinya kan sirike ning ndi malah sakake mbek mayit. Sirik ora anak jaluk mayit, malah yang kepatok Mbah, ya Allah, dosane mbah niki jenengan sepuro. Ayo jaluke ning ndi malah jalukno sepuro. Ya kan paham sing maksud. Sing diwaca ya kalimat tauhid, malah jalukno mayit demi sepuro pangeran. Ora ono hubungane mbek jaluk mayit. Biasa wong-wong ziarah-ziarah kubur ya. Sale wong tuamu ya, wong maghfir, wong jenengan sepuro yang tua kula niki. Riyen sering telat wesel tapi pon kula niku nyepuro napa mun kula napa sepuro. Pun kula sepuro. Mboten ninggali warisan pun kula sepuro. Ya kan kowe njaluk mayit atau malah njalukno mayit? Njalukno mayit. Terus mereka kok adoh nuduh kowe iku sirik, mergo nyekel pathok napa? Kemudian anak sing mati wong sing mbok senengi terus raup banyu apa raup tanah kuburan. Wah mesti didelok kado kafir sejati kan. Terus kembangnya dicekel piye wong ana terus kembangnya dirembet-rembet. Didelok kok ado no. Kafir didelok kok. Kalau saya Muhammad didelok di rumah. Yang di rumah ana tenan kan la ilaha illallah la ilaha illallah. Untuk muni wahdahu la syarikalah didarani kafir piye. Ikunane kuno terkait agama ya termasuk mari. Tapi ora kok agama di mari konflik ya pelakune ngono. Ada sawu. Adil korban. Fatukub bila min ahadima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Korban maknane kan alat peparek yang pangeran. Iku agama ta dunya, agama. Kurban iku alat peparek ning juga terkait agama, terkait
wedhus itu darani kurban. Nanti maknane wedhus iku namun kurban iku wedhus iki digo alat peparek ning pangeran. Akhire wedhus ya darani kurban, sapi ya darani dikurbanno ben kowe iku parek. Nah kangkang iku kurban nasib. Kurban nasib maksudnya kena nasib melek kayak sabar udah diparek muning pangeran. Sini ya kurban udah apa? Jadi gunane kuno itu konflik itu termasuk terkait cara beragam. Cara beragam. Jadi kobil itu gawe alat kurban sing tidak sama dengan suatu kubila min ahadimah walam yutaqabbal min al-akhir. Gunane ya jadi gunane kuno cara pandang terhadap agama gitu. Terus Islam ngelola asal ijek mungkin bener kon bener, tak mungkin bener. Wa ikhtilaful iman rahmah. Kaya jagani konflik. Terus gunane era modern misalnya yang modern orang dikelola be hadis ikhtilaful iman rahmah dikelola be demokrasi urusan masing. Tapi itu pun Islam tidak kehilangan khazanah. Untuk Islam darahnya walana amaluna walakum amal. Jadi umpama demokrasi solusi umpama. Itu pun Islam gak kehilangan apa khazanah. Kalau Islam tetap ning hal-hal berbeda kon piye lana amaluna walakum amalukum sementing la darara wala dirara tidak saling merugikan. Artinya kita ora usah khawatir nak momentum misalnya zaman akhir solusi dunia demokrasi orang tidak perlu saling ganggu. Islam pun enggak kehilangan apa khazanah karena Islam ngutus apa lana amaluna walakum amal. Penting cara bersosial apa la dororo waladi. Ya timbang gue nyekel demokrasi mendingan nyekel aturan Islam nama la dororo waladi. Jadi tetap dimakan alama arsadana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bangga nyekel demokrasi gaweane wong Athena gaweane wong Yunani kan mendingan nyekel la dororo waladi. Jadi kunna alama arsadana Rasulullah. Kita tetap sesuai panduannya Rasulullah. Intinya Islam juga kehilangan khazanah. Islam itu bukan kehilangan apa. Kalau udah di zaman akhir, sekali lana amaluna walakum amalukum, lakum dinukum waliyatin. Cara kumpul tonggo sementing la dororo, sudah selesai. Untuk aku ganjaran mergo pilihanmu koyo anjurannya Kanjeng. Timbang muni ku hak asasi demokrasi kan itu kan enggak panduannya Islam paham ya. Meskipun secara bahasa kita ngomong itu rame-rame ngomongnya ngono malah ngomong ngono tapi di hati kita tetap alama arsadana Rasul. Ya mulane disebut min qablu mergo kaum Nuh niku qoblal mazkurin apa qoblal mazkurin kaum Adamun Idrisunuhun. Jadi faqamu ad wa samud wa fir'aun kabeh iku min qabl apa min qabl qabli ihlakiha ulil mas. Innahum satamne kabeh kaum ana sapa kabeh kaum fasidina kaum fasik. Pasamalan ing langit bane nambangun ingsun hak ing sama biidin lan kekuasaan. Iku waden ing lan. Jadi Imam Suyuti sekarang langsung takwil mawon karena di mana nih tangan nanti riskan tasbih napa? Riskan tasbih langsung di mana nih dikuatin apa? Dikuat. Wa inna lan satamne kita lamu siuna iku yaktine wong sing nglonggarno kabeh. Mesti nglonggarno iku sangka sithik dadi akeh, sangka ora berkembang dadi berkembang. Jenenge tausiah napa? Dadi ausaa yusiu isaan bahwa musik napa? Bahwa musik. Semuanya tak kembang. Yang nanti saat ini kan misalnya varietas padi mungkin dulu satu, sekarang varietesnya napa? Banyak. Semuanya kan napa berkembang. Wa inna la musik. Semua di semua hal itu pasti berkembang. Kalau diruna tegese kuasa. Ya populasi manusia bodoh, dulu jumlahnya orang paling berapa, sekarang miliaran.